Ngeten nggih, kalau dalam fikih Syafi'iyah, nggih, fikih-fikih Syafi'iyah. Sebetulnya orang itu boleh percaya hisab. Asal hisab itu qot'i dan dikonsensus. Nggih, qot'i dan konsensus. Sampean meskipun punya tradisi pesantren, jangan menolak hisab, keliru. Hisab itu dibenarkan Quran. Huwallazi ja'ala syamsa diya'au wal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Jadi hisab itu ilmu yang dibenarkan Quran. Cuma masalahnya kalau satu dua orang itu ada subjektivitas atau kadang kurang ahli sehingga salah. Di sini dibutuhkan konsensus, disebut hisab qot'i. Makanya kayak kasus Sawal kemarin, andaikan tidak ada pengumuman pemerintah pun aku bodoh. Kok kalender Muhammadiyah ya 3 derajat, kalender NU ya sudah di atas 2,5 derajat. Mbok ora ana ru'yah lah aku wani bodoh. Mergo 2 derajat aja muttafaq alaihi iso diru'yah, apa meneh sudah tiga nopo derajat. Itu beda dengan Dzulhijjah yang sekarang. Itu ada yang bilang 1,5 derajat, ada yang bilang belum 2 derajat. Itu beda, itu subjektif. Boleh diikuti, boleh ndak. Tapi kalau seperti yang 1 Sawal kemarin harus diikuti hisabnya. Paham ya? Makanya kalau kata Imam Subki, hisab itu boleh diikuti kalau konsensus bagi para ahlinya. Tapi kelirunya orang-orang NU kadang tuh anti hisab. Padahal hisab disebut Quran li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Memang Nabi ngendikan sumu liru'yati wa aftiru liru'yati, ya ru'yah itu penting itu tadi. Tapi ru'yah yang tidak beda dengan hisab. Yaitu sama-sama ru'yah plus imkan ru'yah. Jadi kudu ngerti ilmu gini memang jelimet sampai ndak usah terus bikin dikotomi. NU itu ru'yah, kalau Muhammadiyah hisab. Sing muni ngono iku sapa? Wong alim ra ono sing muni ngono. Waktu gale ngene, NU kunut, Muhammadiyah gak kunut. Kulo sebagai wong alim bahasa itu aneh. Imam Syafi'i itu kunut. Imam Syafi'i tahun 150 Hijriah. Saiki tahun 1436. Jadi tahu saya Imam Syafi'i itu kunut, Abu Hanifah itu tidak kunut. Apa Imam Syafi'i Rois Am? Apa Abu Hanifah ketua PP Muhammadiyah? Jadi kalau orang alim taunya ya Imam Syafi'i itu kunut, Abu Hanifah tidak kunut. Jadi kalau saya ditanya, "Gus, jenengan hisab apa ru'yah?" Ya saya itu tidak tahu NU Muhammadiyah, tahu saya Imam Subki itu lebih percaya hisab timbang ru'yah. Kalau imam yang lain lebih percaya ru'yah timbang hisab. Imam-imam yang dulu-dulu, tapi kita sekarang terjebak politik identitas atau identitas ormas. Jadi ini khasnya NU ini. Tidak ada di tradisi orang alim tidak gitu. Hisab itu ya ilmu Pangeran. Saya kemarin diundang di kajian itu saya bilang, lo yang bisa hisab tuh kita. Orang tahu semua ahli hisab tuh Kiai Turaichan. Sekarang Jombang Kiai ini tuh ilmu kita. Kita di pondok diajari hisab. Kalender Kudus itu yang punya Kiai Turaichan tuh masih pernah mbah sama saya. Kalau kita anti hisab tuh anti ilmunya sendiri kan? Anti ilmunya apa? Memang yang bisa hisab itu siapa? Kita kan punya pakar hisab banyak. Lah anti hisab ya obongi ngono kalender-kalender. Ya biasa saja. Lah lalu ada masalah itu ketika hisab beda dengan ru'yah. Lah itu aja beda kalau misalnya 1,5 derajat atau 2 derajat. Tapi kalau seperti Sawal kemarin, saya pas 5.30 orang-orang tanya, "Gus, nanti terawih ada ndak?" "Gak ngenteni pengumuman pemerintah," gak, wong alim ngenteni pemerintah ngenyek wong. Aneh-aneh. Ngono nak Lukman Hakim muni ora bodoh, tak tilpune. Ya karena tadi kemarin itu sepakat 3 derajat. 3 derajat itu andaikan nggak ada ru'yah pun ulama membolehkan iftar karena ahli hisab sepakat konsensus. Sampean baca di I'anatut Thalibin yang di bab wa yatsbutu apa Sawal itu, yang Sawal atau Ramadan bi ru'yati hilal itu, di situ dijelaskan ketika ada khilafnya ru'yah sama napa hisab. Lah ini kan sudah jelas. Ini wa ja'ala fiha siraja wa qamaram. Jadi huwallazi ja'ala fis sama burujan. Bulan itu ada burujnya, sehingga dengan buruj ini bisa dihitung. Ini kata Imam Ghazali di kitab Ihya dijelaskan gini. Bagaimana Anda tidak percaya hisab? Hisab itu bahkan bisa menghitung lama gerhana berapa menit, yang gerhana di sisi mana. Misalnya gerhana di sisi selatan. Lama gerhana sekian menit, dimulai 8.15 menit, selesai 20 menit. Wong ngitung menitan wae iso kok ngitung dino ra mbok percaya. Apa kiai-kiai kalau mau sholat gerhana ngenteni ru'yah? Nyatane sore diumumno, "Kok gerhana bulan kok do sholat ya?" "Mbah, dereng ru'yah kok," ndak gitu. Ayo, nak do ngumumno ngenteni ru'yah apa sudah diumumkan dulu? Diumumkan. Nah, engko nek gerhana tenan terus do salat gitu. Percaya hisab dulu apa ru'yah dulu? Hisab kan? Hisab itu permanen, bahkan bisa digarap 100 tahun ke depan. Wong bulan konsisten agar apa kiamat nggih sik ngeten-ngeten mawon. Jelas nasi هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل iku لتعلموا عدد السنين والحساب. Saya pernah ditanya orang, "Lho, jenengan kok ngotot gitu, Gus?" Saya ini orang hafal Quran, saya itu paling anti kalau ilmunya Quran dilawan. Hisab itu ilmunya Quran, ru'yah juga ilmunya Quran, ilmunya Rasulullah, udah usah dilawan. Loh, soal yang hisab keliru itu mungkin karena orangnya. Itu Imam Ghazali menyontohkan begini, itu lucu deh ya. Ada dokter, kebetulan dokter itu mendiagnosa Anda salah dan Anda akhirnya tambah mati. Kemudian Anda anti kedokteran itu salah. Dokter itu yang salah, tapi jangan anti kedokteran. Imam Ghazali nyontohkan gitu. Kalau orang tuh bisa salah, namanya orang. Saya baca kitab kadang ya salah, namanya orang gitu. Tapi kamu jangan anti saya karena benarnya lebih banyak. Paling salah saya kan 00, sekian persennya tetap ada. Gua pas ngantuk, buang lamun ya ada. Tapi masalahnya salah sampean lebih banyak. Sehingga sampean terpaksa yang ngaji saya kan, bukan saya terus tidak pernah salah, ya pernah. Cuma saya prediksikan misalnya ya paling 1% lah. Kalau 2% kebanyakan. Itu saja mungkin ya pas ngantuk atau tidak fokus atau apalah. Kalau sampean ingin benar saja potensinya salah. Wah, itu kan. Lah, itu mungkin ahli hisab juga mungkin salah karena manusia. Pas ngitung 00, sekian, ngitung hilal ibu ini pas bojone ngamuk atau pas tagihan BPKB kan terus blobor toh garapannya terus. Makanya kata Imam Suyuti dibutuhkan konsensus. Orang banyak ahli hisab ternyata memutuskan demikian, kayak kemarin, 1 Syawal kemarin itu kan semua kalender bilang 3 nopo derajat. Wah, itu kalau seperti itu mesti setelah ijtima sudah tinggi sekali. Orang sangat ngenteni apa? Ru'yah. Ya, tapi ya karena kita percaya ru'yah, ngenteni pengumuman ru'yah. Saksinya adalah di Gresik ini, di Aceh. Nak wong alim mesti maca guyu. Ah, saksi barang kok repot. Mulane anak-anak tanya saya, "Gus, nanti terawih ndak?" "Ndak," aneh-aneh. Tapi kena pemerintah gak umumno wis bodoh, aku sing nanggung. Wah, ada. Paham ya? Ojo geman anti ilmu sing disebut Quran. Itu disebut لتعلموا عدد السنين. Karena kalau ikmal itu juga belum menyelesaikan, ikmal itu juga masih repot. Gitu, sama saya pikir. Ngendikane Nabi kan jika terjadi فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 يوما. Jika terjadi nggak jelas, غمة itu nggak jelas, nah karena mendung tak karena apa. Maka Sa'ban disempurnakan 30 hari. Masalahnya yang ngitungnya awal juga sempurnanya awal kok Naqsyabandiyah. Misalnya dia ngitung tanggal 1 Sa'ban Ahad, NU Senin. Buareng jare NU nak mamang kok ikmal, tapi jare sing ngitung Ahad wis ikmal ngaku ngitunge. Paham sama dulu? Lah iya. Mulane tau mikir to, kula sing ulama sing wis mikir wis kok mbok bantah. Ya misalnya Naqsyabandiyah, guys, sing sering awal kan Naqsyabandiyah Sumatera gitu. Sumatera kono ya, Sumatera ya. Dekne ngitunge 1 Saban itu Ahad. Kowe ngitunge Senin. Terus bareng mamang, wis nek mamang wis ikmal lah ikmal. Genepi 30. Jare sing ngitung Ahad. Mun genep, bah. Padahal kadang kacek 2 dino, genepi awal banget. Makanya sebagian riwayat itu فإن غم عليكم فاقدروا له, bukan فأكملوا tapi فاقدروا. Lah kira-kira dhewe, artinya kira-kira dhewe nak sing mulai Ahad ya sing penting ikmale kok Ahad, nak sing Senin ya ikmale kok Senin, paham ya? Paham sih kalau maksud. Tapi sing penting ojo anti hisab. Wong hisab dibahas Quran. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. Ukuran tanggal 1 pokoknya bulan wis melengkung kayak pelapah kurma. Lah terus ulama darani iku melengkung ning ufuk apa melengkung في نظر العين? Terus ulama NU darani yo melengkung في نظر العين ngenteni ru'yah. Sitok darani ora, pokoke anggere sing liwati ufuk ya tanggal 1. Lah masalah Qur'ane yo ora nerangno. كالعرجون القديم e في نظر العين apa hakikatan? Lha kayak gak tau mikir tok kono tuh. Mau pah-poh. Niku anggere dibantah. Nek sinaumu wis suwi kaya aku, bantah lah, nek ora meneng ae. Sing penting aja anti ilmu sing disebut Quran. Kok malah NU, Muhammadiyah. Ulama ora diurusan mbek niku, ulama iku urusane mbek wong dhisik-dhisik. Dadi roh kula kunut itu madzhab Imam Syafi'i, ora kunut madzhab Abu Hanifah. Kula jejak goblok terus kunut itu madzhab NU. Lah, NU di madzhab iku kapan? Wong NU dhewe anut Imam Syafi'i. Mbah Hasim no takoki. Sampean wali takoki. Mbah, jenengan Syafi'i napa NU? Amuni Syafi'iyah. Ya kira-kira Mbah Hasim takoki, Mbah, jenengan NU napa madzhab Syafi'i? Muni piye jawabe? Syafi'iyah mesti. Iya ta ora? Lho, gak kira-kira. Aneh-aneh. Jadi paham gila niki iki kitab Jalalain, kitab santri. Iki bakas Komar iku manazile iki iki, nak iki dadi iki, nak iki dadi iki. Mulane jam iku ana khatul istiwa. Mergo padha karo Mekah diliwati khatulistiwa. Iku ya iso dihitung ya rashdil kiblat, misale Februari tanggal piro matahari tepat di atas Ka'bah, terus semua sinar ngarah ke Ka'bah, semua apa bayangan ngarah. Ya iso dihitung iku hisab ta ru'yah? Hisab iso dihitung mergo urdul balate Mekah iku sakmene. Indonesia sakmene, pas dino iki pas matahari tepat di atas Ka'bah jam sakmene, lama tepat di atas Ka'bah sekian menit. Iso dihitung. Kemudian ke anti hisab, plus mergo ora iso hisab. Lah iku perkarane, ujung-ujunge annas a'da'u ma jahilu, angger gak iso terus ora seneng. Ya angger gak iso ora seneng. Jadi kula suwun iki ngaji sing fair gitu. Terus aja geman anti ilmu. Kowe ra iso lah kudu seneng. Ru'yah ya seneng, hisab seneng. Ya ini ilmu. Kula lah yang nganti sakniki ya ora seneng hisab. Tapi kula saged, mau enak hitung-hitungan pokoknya saged. Nggih mboten ahli tapi saged. Ojo terus blas, nah iku musibah, nggih bangsa blas-blas niku musibah. Saman bacakan, saya bacakan ayat. Inna iddatasyuhuri indallahi itsna asyara syahron fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Dadi pancen Allah wis mutusno, angger ijek Komariah, iku kisaran bulane nggih pinten? 12 bulan. Samsiah 12 bulan. Tapi Allah ngendikan walabitsu fi kahfihim salasami'atin sinina wazdadu tis'a. Dadi angger samsiah iku 100 tahun, iku komariahe 100 tahun 3 tahun. Berarti nak 300 tahun, 309 tahun. Pokoknya setiap 100 tahun iku komariah nyalip 3 tahun. Karena tiap setahun kan rata-rata nyalip pinten? 10 hari ya? Apa 11? 11 ya? 11 apa 10? 11. 11 ya, kira-kira 11. Iki rungokno mos, kowe ora paham hisab lah kudu siap krungu. Ben anti ilmu, kula nu wedi nek ilmu iki dibakas Quran, Mas. Kula nu fanatik, ilmu dibakas Quran nggih kula bakas. Hitung saiki. Komariah iku nyelip napa? Samsiah iku tiap setahun pinten? 11 hari. Berarti tiap 100 tahun itu kira-kira pinten? 3 tahun. Mergo 11 hari kali 100. Niku naik pinten? 1100. Lah, 1100 anggap baik tiap setahun kan 360 kan kira-kira 3 tahun kan? Paham ya? Lho nggih, nak 1000 lebih kan 3 tahun. Lah, malah disebut walabitsu fi kahfihim salasami'atin sinina. Tapi wazdadu tis'a, lah tis'an iki Komaria, tis'an Komaria. Jadi Ashabul Kahfi turu 300 tahun Samsiah utawa 309 tahun Komaria. Paham ya? Ngono kok ora roh. Terus wong dijak anti hisab. Ya ajur-ajuran ku ilmune Pangeran jembuk ini. Nek ora iso ya ora iso, tapi ya ora usah ajur, wis biasa. Kula ya ora iso sugih kok sampeyan, tapi ora usah anti wong sugih, biasa. Paham nggih? Dados niki penting kula aturaken ben wong Islam ku aja dikulinakno anti ilmu. GPS yang dilakoni pesawat, pesawat nganggo 8 itu kan ono GPS. Liru teng hisab nggih wonten, mergo iso dihitung garis lintangi Jakarta itu sekian, pas Bandara Soekarno Hatta sekian. Jadi pesawat kudu ning bujur sekian. Iso dihitung niku wong roh kabeh, wong ahli hisab ngerti. Zaman wong ono teknologi ngerti GPS. Mulane wong Mekah, wong Indonesia lagi saged ngitung ya rashdil apa? Kiblat. Paham, mergo niku wau. Lah, berarti kan tiap Komariah ku nyelip Samsia. Setiap 100 tahun 3 tahun. Nak 300 tahun berarti 9 tahun. Mulane kula nate duwe kanca ya rada gendeng kan, wong pinter rada gendeng. Ya rada stres, wong pinter rata-rata rada weng. Nate marani kula ya rada kurang ajar lucu. "Gus, ayo do gawe kalender nganti kiamat, Gus. Batu Rehan gawe iku mau 10 tahun ke depan. Awak dhewe do gawe nganti apa? Kiamat. Kula niki resah, Gus." "Resah piye?" "Khawatir saya ini ndak kiamat-kiamat, Gus." Jare dekne wong edan to. Ya dan ilmu maksud. "Ini kalau nggak kiamat-kiamat, Gus, suatu saat tahun Hijriah itu jumlahnya lebih banyak ketimbang tahun Miladiah, tahun Samsiah. Lah engko nak nyelip suwe wong nyongkone Nabi Muhammad mbek Nabi Isa tuwa Nabi Muhammad." Waduh. Pikiran kok nganti ngono. Ya mungkin ini kalau tidak kiamat-kiamat, nanti itu tanggalan Komariah tuh nyelip Samsiah. Jadi suwe-suwe wong nyejarah hijrah Nabi Muhammad itu tahunnya luwih tuwa tinimbang tahunnya Yesus. Suwe-suwe wong darani. Jadi dia kuwatir, jare nak kiamat iki nganti suwi, Gus, iki bahaya iki kok tahun. Jare bahaya perkara kok Komariah nyelip. Jadi wow, iso mbok hitung kan, nak tiap setahun wae nyelip, tiap 100 tahun kan nyelip 3 tahun. Berarti tiap 1000 pinten? 3 kali 10. 30 kan? Tiap 1000 tahun nyelip 30. Itu disebut لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر. Selawase srengenge ora iso nyelip per bulan. Mesti hitungane cepet bulan. Lha ilmu diterangno Quran aku mbok kon nanti. Ya aku ora gelem. Mesti aku jejak goblok. Sing goblok iku sing ngejak wae, aku jejak. Lah mulane cara sampean ini kiamat masih lama apa enggak? Ini kalau masih lama kita harus bikin falak tadi supaya orang tahu bahwa Nabi Muhammad lebih terakhir timbang Nabi Isa. Lah logikane gampang, misalnya sampean ahli hisab tak warai logikane. Tanggalan bulan kan sering 29 selesai, tapi nggak bisa 31. Tanggalan umum bisa 31. Paham nggih? Nah, artinya kan pas kene wis selesai 29, kono 31 wis terpaut 2 hari. Padahal kene 29 sering. Berarti kan nyelip terus loh. Lah kira-kira setahun ini nyelip pinten? 11 apa? Hari. Kalau 11 kali 10 kan sudah 1000 lebih kan? Nah berarti setiap, padahal satu tahun 360 hari. Kamane setiap 100 tahun pinten? 3 tahun. Itu disebut ولبثوا في كهفهم ثلاثمائة سنين وازدادوا napa? تسعا. Paham gila niki diterangno, maksudnya bulan niku ngene-ngene terus. Ben pokoke kula suwun nggih, biasa mawon. Aja takono khilaf. Ada yang bilang ru'yah, ada yang bilang hisab. Niku aneh, cara kula bahasa ngene sebener nggih hisab ya ilmune Pangeran, ru'yah ya ilmune Pangeran. Lah nek kita salah, itu salah personal karena kita ngitung hisab kebetulan salah, kita yang salah karena satu dua orang. Blobor. Ya mau pas ngitung jeblit sentak bojo wae tagihan utang. Bar iku kakean kafein ngopi ya akhirnya ngitungnya gloyor. Titik ditulis koma, koma ditulis napa? Titik. Nambahin nol pisan nak wis kakuati to nggih. Nah, akhirnya keliru kan. Nah, makanya dari Imam Subki, hisab yang bisa dipercaya itu yang konsensus, ahlinya sepakat. Kayak kemarin 1 Syawal itu saya melihat kalender Sidogiri, Pondok Sarang, Pondok Kudus, habis itu yang milik Muhammadiyah, milik LDII. Kulo gak ada kalender kuat. Bahkan sing kula ora duwe iku kalender An-Nazir. Andai kan ada yang jual juga saya beli. Kalau An-Nazir punya saya, Aboge punya saya. Aji Soko punya, gue hitung-hitungan nebak nasib. Punya semua. Lu, saya senang ilmunya saja. Saya mulai kalender Aji Soko, ABG punya. Nggih seneng mawon. Nggih seneng ilmu mawon. Saya tidak punya kepentingan apa-apa. Orang tak gawe dukun. Nggih, pokoknya ngerti ya. Saya yang belum punya itu kalender An-Nazir. Kalau ada yang jual atau ada yang punya bisa di fotokopi, saya punya. Ya saya senang ilmunya saja. Supaya nanti saya tahu yang konsensus mana. Ternyata kemarin yang 1 Syawal itu konsensus betul. Mulai kalender pondok-pondok besar semuanya ya bilang sudah ijtima, sudah tiga nopo? 3 derajat. Nah kalau seperti itu ya kita harus sepakat 1 Syawal ya kemarin bodoh, ora usah ngenteni pengumuman apa? Pemerintah. Kalau kulo nu menangi kita Rehan, kulo nanti tanya jawab sama Batu Rehan itu pernah mbah sama saya. Kulo mbah kulo putus. Dulu kalender beliau itu gak ada tulisannya sebaiknya menunggu pemerintah. Gak ada. Tak tanya, "Mbah, tapi kata kiai kiai fikih itu harus nunggu pemerintah karena ولي الأمر." Aku cek eling jawabane. Lah, kitabe digo apa nak ngenteni negara barang? Wis wani dadi wong alim nganggo kitab, wong alim nganggo negara. Beliau sepuh sekali, saya masih umur muda, masih umur 18 mungkin pas itu. Beliau sudah sepuh sekali. Wis wani dadi wong alim ku yo kudu nganggo kitab, kok ngenteni negara. Aduh. Sesuai kula bantah. Kula tadi kan matur sebaiknya, mboten wajib. Sesuai tanya dia. Kula udah kenangan sama beliau. Ya hanya sekali itu saya sowan. Kowe sapa aja? Kula putune Mbah Hafsah. Karena saya tahu nama pengapesan beliau itu Mbah Hafsah, itu buyut saya, itu seniornya beliau. Masa ojong ke putuku terus dirangkul. Jadi kalau nanti bantah perkara ini. Ya itu tadi, sebenarnya ilmu itu kan bisa dihitung. Karena Allah bikin ini semua teratur لتعلموا عدد السنين والحساب. Bisa dihitung. Loh, soal kita salah itu kitanya yang salah, bukan sering ini sing rubah. Ojo kok bareng hisabe salah terus apa sering ini rubah? Kok hitungan itu, wah, kok malah nyalahno napa? Srengenge. Bareng dihitung keliru tuh. Wah, apa srengenge sing rubah? Iki wae konjungsi kok ora konjungsi. Jebule blobor napa? Nah, makanya dibutuhkan ijma atau konsensus. Seperti kemarin loh, 1 Syawal kemarin. Lah, sekarang ini beda lagi. 1 Zulhijjah. Itu dulu di Mekah rame ya, peristiwanya Batu Rehan itu rame sekali. Penggemar beliau itu wukufnya tidak sama dengan orang-orang karena menurut beliau yang kata orang banyak tanggal 9, menurut beliau masih tanggal 8. Terpaut apa? Sehari. Sehingga ketika wukuf di Arafah, umat beliau itu do ndak wukuf. Setelah wukuf selesai, ada sekelompok wukuf diusiri mbek polisi, ruh ruh iki entek Arafah itu. Jadi cara kalender tertentu Arafah ijek, cara kalender tertentu wis keliwat. Ya kayak ini kan Arafahnya kan berarti kenanya apa kita? Rebo kan? Ya. Ada yang bilang Selasa. Bayangkan kena kaji ora meriang 400 juta, 40 juta cai. Cara kula kaji saiki, ya wukuf ping pindho. Nak takoki Pangeran, kenapa hak wukuf dua kali? Cari aman, Gusti. 40 yuto ya. Nah, Idul Fitri kan paling poso sedino ini. 40 yuto ya kaji ya. Lho, kula gek nane kaji swangu kathah, termasuk bayangno niku. Sampai kula tanya ulama Mekah. Pemerintah kan mutusno pas kula haji gek nane wukuf dinten napa? Kemis nak mboten salah nggih, Kemis menawi. Nggih Kemis, kula jek eling, wukuf niku Kemis. Wong kula tawaf ifadah Jumat. Tak takokno. Pemerintah wukuf Kemis. Tak takokno ulama sing alim-alim. كيف عندكم هل الآن؟ Naam, saiki Arafah. Tak takono ahli hisab. Wah, berarti konsensus. Kemis, Gusti, mantep nih, قولا واحدا. Enak wong ora ngalim iku anut. Malah kula dadi wong alim sing tersiksa. Waduh, ndak repot dadi wong alim, dadi wong bodoh ra penak terus wukuf bar. Kadang yang nyesal kula dadi wong alim, ndak repot. Jadi itu mungkin. Lah, Allah ora bakal nyalahno. Jare Imam Nawawi ngarang teng Majmu', nak wukuf salah Arafah itu tetep sah. Perkarane لا يؤمن الخطأ فيما يستقبل. Dawuh Imam Nawawi ini pegang. Jadi misalnya sekarang yang wukuf kok versinya beda, itu cara Imam Nawawi semuanya sah. Alasannya memang tebak-tebakan ini wis sunnahe Pangeran. Pangeran kan seneng, godho manusa iku seneng, jare Imam Nawawi ini. Lah, kok boten sebut ini, sampean tak warai carane ngaji fikih sing alim ya. Kanjeng Nabi wis dari awal ngendikan لا تصوموا يوم الشك, kowe aja gampang poso dina syak. Lho, wong Kanjeng Nabi sing kekasih Pangeran wae darani ana dina syak. Dina syak ku tanggal 30. Nak Sakban wis tanggal 29 nggih, eling-eling nggih. Nak Sakban wis tanggal 29 kan kemungkinannya itu 29 habis. Berarti 30 nggak ada. Tanggal 1 Ramadan. Paham ya? Berarti Sakban hanya 29 hari. Atau kemungkinannya Sakban 30 hari, berarti besok masih Sakban. Terus kata Nabi, kamu jangan puasa hari sak. Lah ya artinya sak maknane mamang. Artinya Rasulullah darani nak ngono iku dina mamang, ya pantese wong pancen mamang. Wong pancen tanggal lu nak wis 29 kemungkinan sesuk tanggal 1 ya mungkin, sesuk 30. Nabi nyebut ngono iku يوم. Dadi artinya Allah wis gawe sak tuh ben seru wong, ben ditebak-tebakan. Mulane dari Imam Nawawi, lah ada orang mbok sahno terus wajib qodho. Padahal لا يؤمن الخطأ فيما يستقبل. Lu tahun ngarep kan yo kemungkinan nodo perbedaan lagi kan. Piye qodho neh? Jarimu. Saiki beda. Wah, qodho tahun ngarep, ngenteni Arafah sing قولا واحدا, sing gak ono khilaf. Jebule pas qodho ono khilaf meneh. Eh, jajal jok sampean do dewasa ini, sudah tua-tua ngeten iki. Jok krungu Naksabandiyah tau bodoh gak? Tau podo gak BNU mbek negara? Gak tau kan? Nyelip 2 dino senengane iku. Ambek An-Nazir. Nah, An-Nazir yo nyelip biasanya. Mereka فاستبقوا الخيرات dalile. Kalau bisa lebih cepat, kenapa terlambat? Nyelip terus, nak nyelip gak tanggung-tanggung. 2 hari. Piye gitu jajal? Tapi kalau roh hisabe mereka itu aboge, macam-macam hisab mereka. Ya kula nggih sinau, nggih seneng mawon. Itu ilmu, iku kawulane Pangeran. Kepengen cepet-cepetan poso, ya wis ora apa-apa. Wis ben, sono sing kepengen cepet-cepetan bodoh ya ben. Kene iki anut konsensus. Makanya saya seneng ada Kemenag. Artinya ada konsensus lah. Ya ada debat, macam lah, seru, wis konsensus. Nah, berhubung yang orang banyak itu yang di Kemenag, kita ikut Kemenag karena orang banyak. Bukan karena kita takut, orang banyak itu lebih aman karena pikirannya orang banyak. Mungkin yang satu salah, satu benar, satu salah, satu benar. Makanya jamaah itu kalau orang 40 pasti diterima Allah karena ndak لا يخلو منهم من ولي. Pasti di antara mereka ada yang wali. Mosok 40 wong keliru kabeh. Mesti ana sing bener. Lah, sing bener iki sing dipirsani Allah, nyafaati sing ora bener. Tapi nek kowe salat dhewean sekali salah kan salah. Tapi misalnya kowe salah, wong 40 diimami Syekh Abdul Qadir Jilani, salah kabeh. Malaikat sungkan imame, waduh, tapi ketuane iku, sungkan. Utawa makmume ana sing wali. Ape ra disano jamaah lho, mau sing muni makmuman iku wali. أصلي فرض المغرب, makmuman, misalnya imame keliru lah. Tapi sing menyatakan dadi makmum iku wali. Akhirnya ape ra disano ambek malaikate kan sungkan. Wah, ngregani makmum kan? Makanya itu disunatkan jamaah termasuk itu biar yang tidak sah disafaati yang sah. Karena konsensus lagi-lagi, karena apa? Makanya عليكم بالجماعة ومن شذ شذ في النار. Kamu tuh harus ikut orang banyak. Sekali kamu berpikir sendiri, merasa benar sendiri, kamu masuk apa? Neraka. Makanya kulo seneng. Sekarang kalender itu dijual. Kulo seneng. Dengan dijual maka konsensus. Orang akan baca. Kalau yang salah langsung dikoreksi. Tapi kalau nggak dijual, orang kan merasa benar apa? Sendiri. Makanya senang saya ini Kemenag sekarang kan nantang semua pakar hisab, pakar astronomi supaya mengajukan proposal metodologinya. Bisa diuji nggak secara ilmiah, misalnya An-Nazir atau Naksabandiyah, Naksabandiyah Sumatera, tapi kalau Naksabandiyah sini ya biasa. Wong supaya bisa diuji ilmunya, metodenya itu apa yang dipakai. Kalau kita kan jelas, misalnya pakai kabisa basito, kalau bisa dibagi sekian sekian, kan ada aturannya itu. Aku ora roh aturane, ora roh hisab, ngerti-ngerti gayane kok wong alim. Dalil صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 يوما. Lha yo ikmal 30 يوما nak awale sitok Ahad, sitok Senin, ikmale cepet sing Ahad. Nggih mboten? Paham ya? Wong awale Sa'ban wis beda, di ikmale yo. Makanya hadis itu dijelaskan hadis lain فاقدروا له, nak sing awale Ahad ya ikmale sangka Ahad. Nak sing sangka Senin, ikmale Senin. Paham gitu? Terus kula suwun niki senajan tembuh sampean cocok ra cocok tak terangno, terus iki bahasane Quran تبارك الذي جعل في السماء بروجا. Buruj iku jumlahe 12. Iki ngene-ngene, terus وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. Terus kula suwun sanget nggih, pokoke nek ilmu iso ora iso nak dibahas Quran nggih seneng. Kula riyen nyuwun sewu, kula riyen nggih janggal. ولوطا ولوطا nggih janggal. Mosok ana wong seneng sak jenis. Wong ana wong wedok ya menarik, kok ana wong seneng jenis. Kula riyen nggih janggal. Tapi kula pikiran kula iki iman, angger Quran bahas mesti masalah serius. Ternyata betul. Sekarang banyak di Amerika, di Belanda orang nuntut nuntut kawin apa sejenis. Jadi pikiran saya sederhana. Mungkin fenomena yang dibahas Quran bagi Anda itu absurd, aneh. Mosok wong kok seneng nopo sak jenis. أتأتون الرجال شهوة من دون النساء. Bagaimana mungkin kowe syahwat mbek padha lanange? Dulu saya percaya saja. Sekarang صدق الله العظيم, ternyata itu fenomena betul, tidak hanya Nabi Nuh. Sekarang malah lebih fatal. Sudah kawin sak jenis nuntut dilegalkan negara. Wong salah-salah dhewe negara kon ngakoni, ya sarap toh. Nak salah salah dhewe ae, ora usah nuntut. Lah, negarane yo edan pisan. Nglegal lo negara itu milik orang banyak kok diresmekno, nglegal lo barang sing salah kan lucu. Harusnya kan abstain atau gak melok-melok kan, kok malah jadi lucu kan, sing dibojo wedok-wedok sing normal-normal nglegalno sing gak normal. Ya mergo Quran bahas, meskipun sampean ra cocok, ngger Quran bahas itu pasti jadi fenomena. Begitu juga hisab, Quran itu bahas hisab. Sekarang saat dunia lagi geger hisab, perkarane Arafah sing kaji, nah sing ra kaji kok sampean kan aman. Sing ngrasa apane ora kaji. Jadi kalau riyen kaji ku takok, tapi sama nambah anut kula resiko. Kula takok tenan. Kalender Mekah Arafah Kemis. Takok wong alim-alim Mekah. عندكم هذه يوم عرفة؟ نعم. Takok nang Madinah. Jebule kabeh wong alim konsensus Arafah, ya wis. Wis Arafah قولا واحدا sewenang. Lah kula pengen pas haji kala. Padahal kula wis niat balelo, enak nganti khilaf 50-50. Pi Arafah ping pindho. Wes ape wis sangu dhuwit kula, gak apa-apa. Arafah pindho. Takoki Pangeran cari aman, Gusti. Wis wis. Cara kaidah fikih الخروج من الخلاف مستحب. Keluar dari khilaf itu kesunatan. Jadi kalau bisa melakukan dua imam, lakukan semua. Nak meno bener sing siji. Jadi الخروج من الخلاف napa? مستحب. Paham ya, dadi kula suwun wis biasa mawon nggih. Misale supaya anut sing wong akeh lah. Misale saiki Arafah cara Arab Saudi ku ya wis anut. Wong sampean ra kaji wae kok repot. وهو تعالى iku يا لا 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 لا.